Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Nugroho miwah rahmating Gusti, mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula saha panjenengan sedaya. Satemah ing dinten menika saged pepanggihan kanthi binaringan ing karahayon. Ingkang dahat kinurmatan Dewan Juri FTBI Kabupaten Temanggung saha para rawuh ingkang kula tresnani. Marwakaning atur sumangga kula ngaturaken puji syukur konjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang hamurbeng dumadi, ingkang sampun paring kathah kanugrahan. Satemah panjenengan sedaya dalasan kula saged pepanggihan ningri kalenggahan menika kanthi wilujeng raharja tebih saking rubeda ningri kalenggahan menika. Para rawuh ingkang bagya mulya, manungsa gesang wonten masyarakat inggih punika bebrayan agung, tegesipun kempal sesarengan saha sesrawungan saben dinten saha sami bebrayan kanthi rukun. Ananging kerukunan inggih menika salah satunggaling bab ingkang jrojog saking boma. Pramila kedah diupayakaken dipunjagi saha dipun lestantunaken ing saben wekdal. Kerukunan inggih menika salah satunggaling bab ingkang wigati sanget. Saking kerukunan kula saha panjenengan sedaya saged anggaya katentreman saha kemakmuran. Menawi boten wonten kerukunan saged dipun pastekaken bakal munculaken raos ingkang boten gathuk saha saged nuwuhaken pasulayan ingkang dipun dadosaken bubrahing masyarakat. Para rawuh ingkang minulya, budaya Jawi sampun maringaken piwulang luhur kangge njagi kerukunan ing antawisipun inggih menika. Kaping setunggal, tepas lira. Inggih menika ngupaya rumangsa saha ngajeni tumrap kahananing tiyang sanes ngrasakaken menapa ingkang dipun raosaken tiyang sanes. Ingkang kaping kalih inggih menika gotong royong minangka tanda kepedulian saha kebersamaan. Ingkang kaping pungkasan inggih menika adab asor sifat lembah manah ngrasakaken menapa ingkang dirasakaken tiyang sanes senajan piyambakipun langkung enem utawi langkung praja. Kejawi menika kula saha panjenengan sedaya ugi kedah ngugemi salah satunggaling bebasan. Rukun agawe sentosa, cerah agawe bubrah. Yen rukun bebrayan bakal kuat lan maju, yen cerah bebrayan bakal ambyar lan bubrah. Para rawuh ingkang kula tresnani, ing jaman sakmenika ancaman ingkang dados tantangan kangge kerukunan kathah sanget. Saking kabudayaan manca ingkang mlebet, saking arus informasi digital ingkang ngandhut fitnah lan hoaks, saha saking sifat egois menungsa ingkang mikiraken awakipun piyambak. Para rawuh ingkang kinurmatan, kerukunan boten namung ing antawisipun tangga teparo, ananging ing antawisipun umat beragama, antar generasi saha antar golongan. Manungsa boten saged urip piyambak, ananging betahaken tiyang sanes. Mugi-mugi kanthi kerukunan menika masyarakat saged njagi ketentraman, bocah-bocah saged sinau kanthi tentrem, tiyang sepuh saged kerja kanthi ayem, lan bebrayan bakal maju kangge gayuh kebecikan sedayanipun. Wasana cekap semanten atur kula, mugi-mugi dados mupangat saha dados pepeling kangge sedayanipun. Wasana cekap semanten atur kula, mbok bilih wonten klenta-klentunipun kula nyuwun agunging pangaksami.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.